Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mas. Mas Bagong wilujeng dalu. Wilujeng dalu, bujange. Sembah nuwun sanget dene sampun kepareng sami wungon dalu menika wonten ing mriki mapan ing alun-alun nggih Mas Gareng Mas Bagong. Baik pemirsa, sebelum kita lanjutkan kembali menyaksikan bagaimana kisah lakon dari Sri Kandi jadi Senopati pada pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, sudah hadir bersama saya Bupati Magetan Bapak Sumantri. Selamat malam Bapak. Selamat malam Mbak. Baik Bapak, di usia Kabupaten Magetan yang ke-342, tentunya sudah banyak prestasi dan pencapaian yang diraih oleh Kabupaten Magetan, yang tentunya tidak lepas dari segala usaha dan upaya dari pemerintah Kabupaten Magetan sendiri dan juga masyarakatnya. Nah, ini harapan ke depan yang sekaligus menjadi doa dan pesan untuk warga Magetan khususnya, seperti apa? Terima kasih Mbak. Jadi benar sekali, ada berbagai prestasi dicapai oleh Magetan, tapi saya tetap mengharapkan pada seluruh warga masyarakat, terutama para pejabat, jangan terlalu bangga atas prestasi yang dicapai. Masih dibalik prestasi masih banyak kekurangan kelemahan yang kita temui, sehingga kami mengajak pada seluruh masyarakat, khususnya para aparat, agar semakin dekat, semakin akrab, membulatkan tekad, memantapkan niat untuk mewujudkan bersamaan dalam membangun Magetan tercinta ini, agar ke depan Magetan menjadi Magetan yang lebih maju, lebih sejahtera, lebih damai, guyup rukun di bawah ampunan dan ridho dari Allah Taala. Supaya Magetan ke depan menjadi Magetan yang baldatun tewatun barobun bogor, supaya Magetan ke depan Magetan yang panjang kunjung, pasir bukir loh jinawi kemaripah toto tentrem kerto rarjo. Baik, sesuai dengan slogannya Bapak ya, kalau Magetan kumandang, yen kabeh tumandang. Nah ini kalau boleh saya tahu satu pertanyaan lagi, kenapa harus memilih lakon Sri Kandi yang kesatria perempuan? Begini, Sri Kandi termasuk salah satu tokoh wayang Mbak ya. Sekarang ada persamaan gender antara pria dan wanita, yang dari pejabat, yang dari bupati, bahkan ada orang putih pun bisa menjadi pejabat, bisa menjadi apa saja. Tidak beda, ada bedanya antara pria dan wanita. Persamaan gender Pak, sudah waktunya dan perlu dikembangbiakkan ini begitu. Untuk kemajuan Kabupaten Magetan. Gimana? Untuk kemajuan Kabupaten Magetan tentunya tidak ada perbedaan gender. Kenapa? Berarti untuk wanita sendiri juga bisa jadi pemimpin seperti itu. Ya kira-kira begitu. Jadi di Magetan di mana aja di seluruh Indonesia ya, persamaan gender harus ada persamaan antara pria dan wanita. Tidak bedanya antara laki-laki dan perempuan. Siapapun bisa menjadi pejabat, bisa menjadi apa saja begitu. Terima kasih Bapak. Ya pemirsa, demikian wawancara saya dengan Bapak Sumantri, Bupati dari Kabupaten Magetan. Dan pemirsa, sekali lagi kami ingatkan bahwa pagelaran wayang kulit pada malam hari ini disiarkan secara langsung di channel 27 UHF BBS TV Madiun. Dan untuk Anda yang berada di luar jangkauan siar kami, Anda dapat menyaksikan melalui streaming YouTube BBS TV Madiun. Selamat menyaksikan kembali. Niki ulang tahun istimewa lho, Pak. Pangaten. Jenengan wau nyebat sidene cacahe 18. Nggih. 18 ini 1 8 ya digunggung dadi 9. Umure Magetan 342 kuwi yen digunggung di total kuwi ya 9. Dadi Magetan iku menuju angka puncak sing diarani Q. Waduh. Iki malah ngeres meneh omonganmu. Loh, Kiyu yo. Kiyu ki menangan, dadi Magetan menangan dalam menanggulangi segala sesuatu yang sifatnya negatif. Ning ngaten Mas Gareng, kula mboten kok nampa ngalembana mboten. Nggih, Pak. Bapak manti menika ngangge pasapah padi saya sisi ndingkluk. Dados Pak Bupati nggih ngrumaosi ora bakal bisa tumindak apa-apa yen tanpa ana panyaruwe dukungan saka masyarakat ing Magetan mriki. Mula yen ning sak baline masyarakat ya ora bakal bisa tumindak becik sing tanpa bimbingan lan bombongan saka Bapak Bupati. Dadi ana timbal balike nggih Mas Gareng. Niki kalih umure yen kula njlentrehke. Pripun? Niku 342. 3 itu
tiga yang terpenting dimulai dari pembangunan, 3 hal. 3 hal maksudnya Pembangunan kuwi bakal berjalan lancar seterusnya kalau yang prioritas itu 3. Dalan halus, swasana padang, banyu. lho kok ana banyu bareng. Dalan halus swasana padang karo banyu. Dalan halus menawi dalanipun halus, semua apapun juga akan lancar mergo dalane halus. Niki jadi perantara antara daerah ke daerah lain itu dalane halus lancar. Perdagangan lancar. Perdagangan lancar, perekonomian lancar. Omah lemah sing mone ora payu ya dadi payu mergo dalane halus. Padang kuwi kaitane karo keamanan. Maksudnya Yen wis padang aman segalanya akan nyaman. Termasuk di dalamnya soal pendidikan yen padang bocah sinau kuwi ya iso lancar. bener Ewadene air niku sumber kehidupan. Dimanapun juga harus ada air. Untuk pertanian, untuk perindustrian, baik untuk kehidupan sehari-hari. Mula sing penting telu kuwi mau dalan halus, padang lan air. Ewadene papat nika yang dibangun 4 penjuru berpusatkan kepada yang di tengah. Tegese bangune Magetan itu sifatnya adil, mandiri dan bermartabat. Adil, mandiri dan bermartabat. Mergo sing dibangun 4 penjuru tanpa pilih kasih, Rama. Ngaten iki. Ewadene kalih 2 yang dituju masyarakat Magetan yang makmur plus sejahtera. Niku duane. Oh, dadi yen menerjemahkan kudu ngono. Nggih, nyatane nggih anu berbagai upaya pemerintah tidak berjalan sesuai dengan harapan jika hanya pemerintah tok sing temandang. Nggih. Mula kebersamaan saling mengisi serta menapa keinginan kuat dari seluruh elemen masyarakat Magetan untuk menuju Magetan yang kumandang. Mila kula timbangane ditagih nggih tetep kula terjemahke Magetan kaitan itu kalian pembangunan. isone diterjemahke. Iki yen ora tak tokke engko mesti ditagih. Tagih to. Magetan kuwi maju dengan modal bersatu. Maju dengan modal bersatu. Tanpa ada persatuan dan kesatuan tidak akan maju. Niku gaman sing ampuh kok. Nggih. Gerak pembangunan di segala bidang menuju Magetan kumandang. Tanpa dukungan masyarakat, Magetan yang ditata indah plus insani tidak akan terjadi. Lho iki wis kuwi tek titipan sakmono akeh iki wis mlebu ning Magetan iki mau. Aku lek mikir iki wis mumet iki mau. Titipan kok kaya koran iki ora ngelu ning sirah. Nggih. Nek aku lek nyimpulke kabeh iki mung ana 3 tok kok. Napa Mas Bagong? 3 niku tegese nek cara ngilmu kula lek ento-ento. Sakwise sedaya niku pembangunan sedaya pun majeng, 3 niku 1 susah sak perlune. Bahagia sak cukupe. Bener. Syukur sing sak okeh-okehe. Bener. Pun niku 3 mawon niku. Pertama susah Sak perlune. Bahagia sak cekape. Syukur sak okeh-okehe. Bagong anger wis lunas kok encer kowe. Aku lak mau ngetutke omonganmu. Nggih, nek pancen nggih bener nek Ingkang baku kula nderek ngucapaken ke pasar baru membeli ketan kelapa, minum es segar rasanya. Dirgahayu Kabupaten Magetan yang ke-342, semoga sukses dan jaya selamanya. Amin. Wah, Bagong jane gawe pantun ya. Wah, niki dagelan tertib kok. Leres Wong nggih. tenda dereng buka diunggahke panggung dereng dipasang pun tekan mriki lho, Pak. Saka les regep Nggih mboten saka wis suwe ra tau entuk job niku. ya ora. Kowe aja Oh niku laris lho Bagong niku. Nggih. Laris wong dalan sinten mawon deloni kok. Ya yang nderek bayu ping pira kuwi? Nggih, Lu dalan teng omah mau ditutke kok dheweke.
Ya, Kang. Saking larise ya. Toke wong arep nyileh duit kok. Oh, Ayo diaturke aja nganti keri Mas Garing karo Mas Bagong. Nggih. Lalagon niki ujube wajib tumraping Magetan. Magetan kumandang. Oke, lagu wajib. Sik, aja Iki nutup. mumpung Niki presidene pirang-pirang. Wah, Kowe kok apa bingung nyawang sinden apa bingung apa? ora sinden sakmene iki engko nembange kapan lak isine mung mangan tok lho iki lho. Iya ora bareng kok Mas Garing iki Yen Pak, dipurke. yen mriki saya tertib entuk dus-dusan niku mung disawang tok. Mriki lho, mang sawang. Lho, wungkusan dus-dusan isih nggawa tas kresek, Pak. Wah, sinden tua-tua mangane ngenteng. Disyukuri. Melek bengi iki abet lho Mas Garing. Nggih melek Piye? apa? Nyawang sinden piye? Heh, Bingung kowe. sebagai lelaki sejati nyawang sinden ngene iki jelas iki wajah ayu-ayu ya ngene iki. Oh. Ayu. Ayu-ayu ngene iki. Sebabnya apa kok ketok ayu-ayu? Sebabe sinden kuwi le do rias pinter-pinter, pancen wong wedok dadi ayu. Pak. Nek kuwi ora ngono kuwi. Lho, pripun? Pripun, Pak? Sebabe apa kok sidene ayu? Nggih, Sebab mripatmu melek. mudiar kowe. Sing jawab Pak Anom kowe, mudiar kowe. Nek merem ya gak ero apa-apa, ayo ya gak ero wong merem. Masih dadan kandele 3 cm, yen kowe merem lak isine peteng tok. Sinden pirang-pirang ditabuhi nganggo gamelan. Apa sebabnya gamelane kok muni? Sebabnya ngopo gamelan kok muni? Dibayar. Ora iso. Dibak lho, ora kene ora mbok. Aku le maksuli. Ora Napa, iso. Sebabe kupingmu budek. Ora krungu. Lho wis Pak. Kok sik to, wong kowe dibedhek Pak Anom kok bangga. Bangga kok ono sing ngewangi kok. Moh. Aku ora melu-melu, wis kono kowe bedhek. Ayo, iku ndak lali lagune. Lagu Magetan ngumandang. Magetan ingkang nyekar sedaya. Sedaya kur menika, monggo ben gayeng. Cocok niki. 18 monggo bersuara semua. Nggih.
Terima kasih sampun parengaturaken telagon Magetan ngumandang Mas Gareng Mas Bagong. Nggih, niki nggumunke lho, Pak. Pripun? Ing atase niki lagu wajib Magetan. Ning sing nembang mboten mung piyayi Magetan tok. Inggih betan saking Kilen nggih ngaten. Nggih Solo, Ponorogo, enten sing catur. Wah, kabeh. Sampun sami apal abet saben taun dipun timbali sowan mriki. Amin, amin. Sing ngripta sinten niku? Menika inggih warga agung Magetan mriki, seniman Magetan mriki Mas Bagong. Alhamdulillah. Jan Dadi ngemu rasa. Nggih. wong nganu kok iki sumbangan saka warga Magetan. Ngono. Dadi bekti marang daerah iki ya kanthi nyiptake lagu kanggo Magetan ngene iki bekti marang daerahe. Nggih. Nggih alhamdulillah Rama. Menika kathah nawala kula tampi Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Kula wiwiti dipun maos nggih. Nggih. Katur Ki Dalang Anom Surata nyuwun lelagon pepeling. Wah, iki lagu wajib nggih Mas Gareng. Leres. Anggenipun Ki Anom saking Surakarta Adininget nggih leres. Kunjuk Bapak Bupati Magetan lan sedaya warga Magetan mugi-mugi saged dados jampi saya saking Pawiyatan Agung SMKN 1 Magetan. Bapak Dr. Andes Haji Budiono MPD Kepala Sekolah. Nggih. Matur nuwun dipun paritali asih kalih Rp100.000 monggo Mas Gareng so Mas Bagong. Alhamdulillah. Nggih, rezeki nomplok. Nggih, wonten tunggilipun menika ngersakaken nyuwun pepeling. Kok Katur Mbah Trima Pratama so Pak Guru Suprayitning Pingkuk HUT Magetan ke 342 semoga sukses. Matur nuwun. Amin. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Muntara Nadi. Wilujeng dalu Mbah No Kulit. Nggih. Monggo dipun tampi Mas Gareng menika 100.000 agum kan Mas Bagong. nuwun sewu menika pengumuman ingkang badhe ngersakaken lagu mboten sah ngangge arta saweran. Menawi sampun kasep nggih matur nuwun ngoten mawon. Kowe dadi ora gelem dit saweran. Wong loro di. Oh ya wong ki rasa munafik kowe gelem apa ora? Ya gelem. Ah, ngono kok nolak rezeki. Lho, Kowe wis tau nek ndembek duit 100.000 Ndrung. wis. Wis ya wis ora usah ndembek meneh. Ngendikane Pak Anom mau lak kon ngedum wong loro. Lah diduma percuma wis tau demek ngopo? Kok ndak jeleh? Lah kowe wis tau ngemek urung? Urung. Arep apa kuwi? Lah kowe saka kono sing ngemekmu sapa? Panom. Terus bar Pak Anom terus apa? Loh, aku lak perantara, ora durung demek, aku ngrantarke kok. Ning ngemek apa ora iki mau? Ora wong langsung mlebu sabuk kok. Wis-wis dadi Nggih, simalakama. kepeling bano kulit ki. Nggih, menika anu Mas Gareng, Mas Bagong sapa miyarsa para pamriksa menika Nggih. Muspida jangkep. Nggih. Bapak Dr. Haji Sumantri MM genah menika rawuh Pak Bupatinipun, ngajeng wakilipun Bapak Haji Samsi. Ketua DPRD-nipun menika Bapak Joko Siono Esos. Oke. Kapolresipun Magetan Bapak AKBP Muslimin. Nggih, wilujeng dalu. Kajarinipun menika Bapak Siswanto Sarjana Hukum. Nggih, sugeng Pak Komandan Kodim 0804 Magetan Bapak Letnan Kolonel ARM Heri Bayu. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Nggih. sugeng wungon. Niki pepeling nggih Rama. Pepeling nanging pinter wakan dandang gula. Monggo Mas Gareng. Niki Gandeng wis nampa di 300 ayo bawa. nggih, gandeng niki adat Lupiya Bapak Sumantri ingkang asta niki kula badhe nyuwun izin Bapak. Nggih. Iki bawa kula betanipun piyambak. Nek keleru, Wis diparingi amanah saka Bapak Mantri monggo. Nggih. nek keleru dit 300 mulih. Bali 600. Mosok kowe nikel balekke tikel loro kowe. Mosok dhuwit didemek kowe mana? Lho, tanggung jawab. Yo yo bismillah. Muga-muga ora.
wasitati saking prawinasis menika mangke dipun garap kalih rambahan nggih Mas Gareng. Oh, versinipun. Nggih, versinipun sarambahan solis dening Mbak Wiwit Widayati. Monggo kempal dhateng Mas Gareng Mas Bagong Mbak Wiwit mangke solis panjenengan. Yang kedua kur. Nggih. Monggo. Ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe sedhela ming mampir ngombe niku sedhela Dek wah iki sing ganggu konsentrasi ya iki wis oh pikiranmu kudu kuat iman kuat Imron lho sing ngubah wae salat kang limang waktu Nano kudu tansah nonanoi nonano iki monggo ancer-ancer konsen dipun lampahi iki jenenge anu Mas Bagong cengkok ura-ura dudu macapat gitu. nggih Monggo. saged kula nggih menika iku mangke nek diganggu mangke bubrah mangke itu iku cagak agama pakartikan Ana tambahan Mas Gareng. nggih Nuwun lagon pepiling. Kunjuk Bapak Haji Kusno mantan kepala desa Candirejo. Matur nuwun Nggih. saking Ki Usup Sudarsono Candirejo. Matur nuwun. Dipun paring tali asih 200.000 monggo pun tawi malih. Alhamdulillah met sewu ya Nduk demi uang 100 kapeksa kowe tak langkai Dalam pendet nih Mas, tenang mawon dalam pendet ke. aku isih awas dikuk dhewe Sida Sujono. Wis. Wis. Kaki Gareng napa Bagong, Pak? wis menengo wae ora usah digenake Pak Anom iki wong berbudi bawa leksana Ugi boten supe katur Mbah Gunung. nggih Sampun maringi tigan kula sing ora sithik cacahe dosa to, Pak. kathah Kon ngeremi yae. anu jago lurah nih Oh nggih Mbah Gunung nggih. Nggih. Mugi-mugi netes, Mbah. nggih kula kan dadi lurah Karangkadempel ra gelem Wis wis dienggo Semar kok. Monggo. ngatoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat Monggo Mbak Wiwit penengan jumeneng wonten tengah-tengahipun Gareng saha Bagong. Pepeling nggih. Pepeling dipun garap kalih rambahan sak rambahan irama langgam sak rambahan mang irama seger. Buka celuk monggo Mbak Wiwit. Mbak Wiwit Widayati. Widayati Wis wancine tansah dilingke. Wis wancine padha nindakake. Aku wis memandang wayahe sembahyang. Tapi wajib jamuwe pangeran salat negeri
sareng. Wis pancine tansah dielingke wis pancine padha nindakake adang rasa mandang wayahe sembayang nadapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tunggal nina luwih sampurna yen berjamaah sebab mulai asar salat saya tinggal doke tidak mungkar maghrib manisa jangkapi prayogan ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakkal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Matur nuwun sampun katur legon pepiling dening para kadang awarang yang cacah 18. Nggih niki. Yayi. Niki ketok le agung mergo ora perkara sing nembangake ya mergo karyane iki mentes tenan. Karyane Ki Anom Surata lagu pepiling iki. Wah, jan Ini salah satu sumbangsih terhadap agamanya. Ngemutaken ingkang tansah tiang kedah tansah ibadah. Namung Amin. penyuwun kula nggih Mas Gareng. Wonten dawuh Rama. Khusus dhateng ibu-ibu seniwati utamanipun Campursari Nggih. menawi melantun lagu menika inggih kedah ingkang tumata saestu Tegesipun ageman sasolah bawanipun nggih dipun jumbuhaken kalian suraosing lagu kala wau. oh ngaten. Ada menika lagu yang bernapaskan agama mila nggih kedahipun ingkang beksa nggih mawi boten nilar tata krami lah. Nggih, mosok lagune pepiling Lair pakaiane batos. nganggo bikini. Kepareng usul bucange. Menapa? Gareng pun nembang, Mbak Wiwit pun nembang kula dereng niku. Oh, monggo. Oh, lagi wis monggo. Mas Bagong badhe Badhe nembang. nembang menapa Ayo, Mas ayo, Bagong? ayo, ayo, Monggo. ayo, gini. Pelok. Ketok Pelok. pilah. Pelok bem. Iki ya mung dalam rangka golek saweran dhewe. Nggih, mangke nek kula sae mangke sawerane oper tengkin kula nggih. Ning ngene Mas Bagong. Terus pundi? Sebelum panjenengan sing ngarep nembang Nggih. niki ingin langkung wigatos menika. Nggih. Mohon suara Mas Bapak Letnan Kolonel Tarno mewakili Porkopindah Lanut Iswahyudi untuk naik panggung. Cocok lah. Wes, iki Bapak Letnan Kolonel kowe ora. Bapak Letnan Kolonel Tarno. Nggih, Menika mewakili Porkopindah Lanut Iswahyudi untuk naik panggung. Mohon izin Kebo giro pelok barang sok. Semonggo. Monggo mapak tindakipun Bapak Letkol Tarno. Monggo Bapak Letkol Taruna katuran tindak panggung. Oh, diparingi mergi. Monggo. Monggo Bapak. Monggo nggih. Selamat malam Mas Bendalu.
Iki anu niki kejutan. Wilujeng atu Bapak Wilujeng dalu. Injih wilujeng dalu, Pak. Aduh sembah nuwun pareng minggah panggung. Anu nun sewu asmanipun sinten kalau? Bapak Letnan Kolonel Tarno. Tarno nggih. Anu ngasta wonten pundi, Rom? Wonten Lanut. Oh, Lanut. Nggih. Niki nembe kemawon sampun pinten taun wonten mriki? Kula nembe, Pak. Nembe nggih. Nggih. Wah! Ngene Bupati saged 2 periode nggih mugi-mugi kula nggih 2 periode to mriki. Alhamdulillah. 10 tahun. Wah niki bejo kula sing nembang letkol wau sing jane sing usul arep nembang jengkol. Ya urut kok ya. Oh ya, anu aslinipun pundi Rama? Asli. Kula asli piantun Nganjuk. Nganjuk. Nggih, tapi saniki kula dados putra Magetan. Amin. Putra Magetan. Niki kejutan lho, niki wonten panjenengan biasanipun nak Bapak Bupati piyambak ingkang ngasta wonten mriki. Lah niki kalau mau Bapak Bupati sampun kula wakili niku panjenengan niki nyuda gawean kula. Oh nggih. Wah, nggih. Kula nggih badhe anu crita nggih. Nggih, pripun? Nggih. Katar. Kula sing sepindhah ngaturaken sugeng tangga warsa Amin. dhateng Magetan nggih. Amin. Sekete warga Magetan mugi-mugi Magetan niku maju di segala bidang, lanjut dalam pembangunan, Amin. aman bagi yang tinggal serta nyaman bagi pendatang dan wisatawan. Amin. Tepuk tangan yang meriah. Terus yang kaping kalih, gitu. Kula saderenge teng mriki pun ngertos nek kula mengke teruse dados Forkopinda. Nggih. Perwakilan Lanut. Lanut. Lah kula namung wakil enten komandan Kang Asli nyuwun mohon maaf komandan. Oh, Terus mungkin dadi Forkopinda fotone dipun pasang teng Magetan. Kula nggih kaget dipasang bener Pak kula niki fotonipun. Oke to. Nggih dipasang teng pojokan niku. Walaupun sing pindah nggih klintu. Liyane PDU kula PDH. Nggih teruse nggih Dadi sing mboten seragam niku panjenengan to, Pak? nggih nyuwun sewu mewakili. Dadaan. Sing asli wonten nggih Bapak-bapak Ibu-ibu kula namung wakilipun Lanut. Nggih. Ning ngeten. Nggih. Niki panjenengan kedah ngetingalaken Nggih. bahwasanya sudah ada secarik surat Nggih. panjenengan kedah nembang lho dipun ketingalaken betul-betul bisa nembang. Nah niki sejarah nembang gitu. Nggih. Nah sejarah nembang kula sakdereng kula lek pinter IT. IT niku nggih teknologi lah. Nggih. Kula badhe teng Magetan dados Forkopinda. Kula buka Google. Wah, kula ketik Magetan. Lah kok muncul YouTube. Nggih. YouTube niku Pak Bupati nyanyi teng mriku. Lho nggih. Leres nggih. Alah, ternyata isine Magetan, kangen Magetan. Waduh. Pak Bupati mawon nggih, Pak Bupati mawon nyanyi, berarti kula nggih saged Saged nyanyi. kekedeng. Wajar kula nyanyi ini saderenge kula mboten saged nyanyi asline. Nun sewu wonten Lanut sampun pinten taun? Nembe sekawan wulan, Bapak. Sekawan wulan. Lajeng menika badhe nyekar menapa panjenengan? Anu, kula mboten saged bawa ya, caping gunung mawon nggih. Oh, tapi gunung lagunipun napa mahi bawanipun? Lagunipun. Lagunipun. Wah, niki anu Pak Bapak Mantri menika nggih sampun dipun wakili kalian Letkol. Niki lagu wajibipun Bapak Bupati Lah niki. nggih mugi-mugi kula nggih dados bupati. Amin. Amin amin amin. Ya, wong foto wae ora seragam kok dadi bupati. Lho, Amin. Oh, Nggih teng Ketayuan kok. Oke. Teng ketoprak nggih saged, teng lodrong nggih saged nggih. Anu napa? Wis lurus Pak Tarno lurus. Anu carilah apa buatlah cita-cita setinggi langit. Nggih. Boten Kula pun wonten fotokopi ndek mau tulisan Forkopinda Lanut kula fotokopi mengke kula sebarno. tiyang menika ngenggeni bejo piyambak. Terus nyuwun sewu jenengan kan namung ansal sawer 200, 300 kula pun ansal sawer nggih Pak Bupati. Nggih namung ekstril bekas. Tapi ya alhamdulillah. gitu. Wah, hebat niku kok. Boten Tapi anu Mbak Wiwit ingkang bawa Mbak, ku nek ora bawa kaya jangan tanpa. Nggih Mbak Wiwit niki rencang dangu nggih. Monggo. Mbak Wiwit monggo. Panggian meleh, Mbak. Pak Tarno. Tasih teng Jogja riyen kan sering panggian nggih jenengan. Oh, nate pindah gitu, Pak. Nggih, duet pun nate kula grogi. Lah niki penyanyi tingkat atas ya, kula namung lulusan jebolan ekstraktor ya. Ekstraktor. Nggih, walaupun kula nate tumut band. Riyen kula tumut tambal band niku. Lagunipun nggih tubles, Tambal ban. nggih tambal band. Ben, amin tubles. Tubles wong nggih. Tesih anu nggih, tesih sulapan nika nggih. Injih, plok-plok jadi apa nih kok? Leres ya.
Monggo Mbak Wiwit. Nggih. Bawani Mbak Wiwit riye. Injih. Nyuwun sewu nggih. Saben bengi nyawa Kang Mas Tarno. Injih Mbak Wiwit. Mbok menawi kersa ken Wonten menapa? Jenengan niku ngendika napa ngeden? Kula nggih saged dalang. Napa? Mung wayange namung kalih. Napa niku? Nggih Semar kalih Gareng. wayange liyane Jog. Mboten ngoten niku, masa wayang loro tok. Liyane Wis ben aku tak bengok-bengok wong ora kumanan mek. Nggih, lintune pun pensiun. Yen memajang mung karo janur kuning. Mboten ngangge jenggleng. Nek ngangge jenggleng Nggih, jenggleng. nika ingkang jenggleng Oh nggih. Nika. Pak Petro ingkang jengleng. Gareng kok. Gareng. Gareng. Wah, ketara Kula Petro pun. ketara urung tau nanggap iki. Gareng, nah soalnya Kula nggih gareng, Pak. Saestu kula niki terus dadi Petro riyen. Nggih menawi Petro pawakan nggih. Inggilipun pikantuk. Mas Gareng, jenengan nggawa obat lara guyu ora, Mas? Nggih. Guyune banter tenan. Aku ya ora tumpek kok. Lah saya ini tersenyum untuk masyarakat Magetan ya. Oh, Foto kula sik, mesti mesem sedaya. Makanya komandan nek santen, wah fotomu semgirengah terus siap komandan. Laksanakan tugas. Selalu sumeh. Terlalu tersenyum. Leres, tersenyum. Karena ahli tersenyum, Enggak. karena tersenyum ahli surga. Nggih to? Oke. Kembang Amin. Amin. wae weton Ayo to. Ayo. Salah to. Jenggleng nih. Jenggleng. Pas nih. Iki biasa TNT iki. Kudu siap pokoknya. Siap. Selalu siap. Iki mumbule kurang dhuwur apa ora iki? kirang dhuwur. Kurang dhuwur, Reng. Mboten Kurang krasa dhuwur. lho, Mas. Kurang Gareng. dhuwur. Mboten krasa. Aku ora Ren. tumpek kok. Kok ngomong apa? Aku ora dikei mic kok. Kurang dhuwur. Mumbul ora nggo mic ora apa-apa kok. Mumbul dhuwur terus ndah sisik ora apa-apa. Iki lah Ora ati jatil. ora Mas kira-kira kok kon mumbul kok sirahe sik sing nang isor ki. Kepiye? Sik, entenono aku lagi tuku mic anyar. Yo. Gelem. Meke napa anu kenton meke? Meke jenengan kenton napa? Mboten nggih kula centralke wau. Wah, malah api dhewe lho, Mas. Apa? Iki mike banter banget e. Oh, lah anyar kok. Lho, tenan lho, Mas. Ruangsamu apa sing iso tuku mic kaya ngono iki gur kowe tok. Aku ya mampu kok. Loh, Apa iya, Mas? Nek nggo tuku ngene iki dhuwit ta? Heeh. Iku dhuwit apa to kok warnane beda ta? Wah, wis bahaya iki. Mas. Beda lho, abange beda lho. Kowe bareng urip dhewe terus weruh duit Pak ngiyip Gareng, kowe. kula nggih bintang tamu lho. Non, Bintang tamu lho. Pak. Ngeten nih, Pak. Wong jenengan kali kula kepethuk lagi pertama. Lah mbok didasari Lagi sik. jenengan ke perkenalan dia maringi riyen tuh yo. Non, Kenalan. lah kula kok kula nyukani jenengan lak nguyahi segara to. Wah, angel Pak. Niku ki wong pancen pelit niku. Sak keluarga pelit kabeh. Oh, ngaten lho. Ajilahi model duit tetep ulet. kok sik kowe kok ngomong sak keluarga pelit kabeh, ya termasuk kowe wong kowe keluargaku. Kuwi adine to. Kowe adikku kok. Iya. Iya. Yo. Eh,
Lah niki lak nggih tontonan lak ya kudune nganggo tuntunan to Mas Pripun to, Gareng. Mbak? Lah niki kok mosok kula dinyuk-nyukke ngoten niku. Mas Gareng, nyuk-nyuke iki madhep rono. Nyuk-nyuke iki madhep rono. Oke. Kowe iki nek rumangsa dadi kakangku dadi contoh madhep rono, aja marep rene. Oke, aku yang sing ngongkon wong ayu manut to. Ayo baleni Mas. Dulur tuwa ki contoh. Mas. Ya Allah. Nyuk-nyuke iki madhep rono. Kowe iki sing tak turut omonganmu lho. Jare kon madhep rono aku wis madhep rono lho. Lho, sak awake ngono lho. Maksude Mbak Wiwit, kowe iki marep rono, Mukidi melu mrono. Aku wis rono. Lah kuwi Lho iki mau melu to? burung. Derek. Wah, Jenengane beto mik pinten? Non Mike pinten jane? kali Pak setunggal serep. Jare anyar kok nggo serep. Iya. Iki parian kabeh bubar. Oh, bubar pun. Tur nggih pun mesti Tak jiku anu perwakilan we. mesti dumpiuk pun. Skema getan Panas. setunggal. Sinten, Pak? Pun salah setunggal sing Nika bobokane nika, bobokane Bintaro nika. Monggo, Bintari yo Bintaro. Nggih, Bintari. monggo salah Ini setunggal. sepuhe presiden nika. Monggo. Monggo Mbak Bintari. Ayo kepala suku kuwi. Nah, suku cadang apa? Mas Gareng ki kula kalih Bu Wiwik iki sepuh pundi to? Non, Kula kalih Bu Wiwik niki lho sepuh. jane pundi? nggih sepuh Bu Wiwik nek Bu Wiwik bar diduske kok. Dadi Dadi disepuh ngono ta? Dadi sura ki heeh. Jane ya urung do tuwa wong urung dipangan codot kok. Monggo. Nggih. Ning nyuwun pangapunten lho Mas Mabulimbu. Menika para presiden kok kathah sanget menika awit saking remenipun saking Bapak Bupati. Menika mbok menawi ulang tahun kalian Bupati ingkang jabatan ingkang terakhir nggih menika. Mugi-mugi mangke yang melanjutkan lebih sae malih. Amin. Nyuwun pangapunten mboten teges menika wau amplop wau nggih. Estu-estu menika nderek nyeng kuyung. Nggih, alhamdulillah. Nyuwun pangapunten. Oh nggih Bapak Menteri anu periode terakhir Nggih. 2018 mangke sampun Nggih. pilihan. Nggih. Monggo sami ndonga semoga Bapak Menteri selesai dengan sukses. Amin. Walaupun sudah tidak menjabat tapi pikiran dan hatinya tetap untuk Magetan. Rampung asta buat 2 periode menjadi ujian yang semoga kumlot Kumlot. tidak ada apa-apa. Amin. Amin. Ayo Mbak Bintari. Nggih. Neno. Tuku ketan Tuku ketan. dicampur jinten Terus rakyat Magetan muga tetap ayam. amin, tetap ayem di sepanjang masa. Amin. Amin. Sekali anu setunggal malih Magetan. Monggo. Magetan. Sisih mriki, sisih mriki. Nggih. Ben cara mikul ora gembang. Ayo sapa? Sing cilik wae, sing cilik. Mau Ayo. mau dagelan sing iki terubusan. Heeh. Ayo, sing cilik sing kaya Mikmu iki kena. Oh iya, sing kaya sedotan teh iki. Iki. Ayo wis, Ayo, Pak. saune nduk. Wis ayo. Wong kowe iki wong ayu, salah pun tak benerke. Ayo. Cih. Derek ajar je. Nggih. Tape ketan Tape ketan. dicampur madu. Terus Kota Magetan tetap bersatu. matur nuwun.
Nuwun. Sing bersatu wargane. Nggih, warga. Yen kepengin bersatu Rupane maju. Nek rakyate bersatu. Pokoke agar kepengin bersatu ayo ngombe tape ketan. Kula tambahi. Monggo nggih. Kula nggih. Monggo Pak Tarno. Nah, jenengan Tuku sukun. Jenengan tindak Tuku sukun. Pak larase dereng plek. dipasaken nika lho. Nyun sewu. Tuku sukun. Nah, Dicampur ketan. mohon dibantu ya, dibantu. Ayo mbangun kutha Magetan. Alhamdulillah. Ayo bangun. Kutha Magetan. Apik pengasake sae. Sing diarani cengkok gesut ya iki. santai wae. Yo saiki perwakilan dari Solo. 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 Niku cengkok Nganjuk asli. Asli kok. Monggo Mbak Fami. Niku jenengan gamelan wesi niku nggih. Suara pesawat niku. Nonano. Mangan roti, Entek 5. Terus Bapak Mantri, mugi tansah panjang yuswa. amin. Dijabahi. Saiki perwakilan saka dagelan. Ayo. Gareng. Aku juragan kok dudu dagelan kok kowe ayo. Aku etak-etak. Bagong, Aku etak-etak ayo. bojone juragan. Monggo, kula bintang tamu lho. Ayo. Ayo Kang. Mlaku ngetan, Aku ngetan. lampune padang. Terus Kabupaten Magetan tansahku mandang. Gam. Telem. Sok nek parikan aja dilagokke. Lucu dadine. Kados kula nggih Pak kula Lah asli. kula niru kalih Pak niku niru Nek kula kalih asli Pak nggih. Ora sampeyan alasan kok nek tok lagokke lucu. Aku ketan. Iku jane apa kuwi? Mboten angsal nggih. Oh, ndak boleh. Rasane ra kecekel. Mboten angsal. Pas suarane apik terus digalur-galurke nggon. Kuwi iki yo parikan nek nembang sakarepmu. Dirungokke mau sing ngono Pak Tarno ora apa-apa bareng ngono kowe diseneni. Kesik. Mulane aku ora karo Pak Tarno kan basicnya kan bukan Seniman dah, wis. Ora apa-apa nyen. Seniman. Basicnya kan TNI. Panjen kaya aku ki anak tiri ngono wis ora wis. Elek saya didak-idak sisan. Wong jan iki bener nek mboten asal di gergel-gergel niku panjen bener wong niku mung parikan iki kudu lugu kata-katane. Contone dicontoni. Ana setan. Pas. Rupane rambut jaji. Pas. Kabupaten Magetan dipimpin Bapak Mantri. Nek candane apik ya wong ngarepe sing aku ra seneng. Lah, Wis kok liyane setan. Wis saya elek. Kok ngono kok sedulur. Setan kok nemake adik. Ora kena. Bae adike gendruwo. Yo, Mbak. Nano. Panas udan panas aling capek gunung Gur. Jineman langsung langgam terus mengko ganti sing nyekar Pak Tarno. Nggih, siap. Cocok. Siap Pak Tarno. Nggih kula niki selalu siap. Nggih. Pokoknya yes. Oke. Misoa. Lipan kali apa setia ya baik tak takut di Di zaman berjuang njur kelingan
sego jago syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ora bakal Tepuk tangan kagem Pak Tarno Bapak Ibu. Luar biasa. Hebat. Pas nggih. Mugi-mugi mangke saged kepanggih malih. Mugi-mugi nanggap kula melih. Nggih. Malah kula ngenteni gantos. Awas ketendang lho. Matur nuwun le Pak Tarno. Sembah nuwun. Matur nuwun le Pak Tarno. Wes lho. Matur nuwun. Wes mireng lho Mas Gareng. Nggih. Oh, nggih. Los tanpa pamit. Wong senengane kok. Siap. Iki nyicil ayem paling tidak. Ini ada Pak Tarno, muga-muga kok budaya wayangan ning Lanut muncul kembali. Ya jelas. Ya amin matur. Karek ngenteni tanggale. Nggih, ya. Niki pun caping gunung kala wau Rama. Nggih. Dari Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah. Oke. BPPKAD Kabupaten Magetan. Terima kasih atas kepatuhan warga masyarakat Magetan dalam membayar pajak sebelum jatuh tempo. Wes syukur nggih. Pajakmu digunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat Magetan. Amin. Ngersaken niki sinom cengkok Mandarin. Wah. Saking Badan Pendapatan menika wau dipun paringi tali asih Rp300.000. Alhamdulillah. Kangge sinom Mandarin. Sinten Rama? Cik Darsini. Wah. Pokoknya sing nyanyi untuk jatah duit. Nah, monggo Cik. Wah, bareng itu 300 banyu sak botol ditekke. Kowe ora meri wong wis entuk kowe. Ora meri wong persiapane wonten malih Rama. Sinom Shanghai monggo. Shanghai. Ayo Cik, Mandarin. Cina kok ireng. Lah kobong. Nunggoni selep-selepe kobong. Bismillah niki. Nggih. Ati gerak Pak. Mulya turu wae nek bar melek bengi iki. Sinden bengi mayang kok awan ceki. Kowe bareng iki nguceki, Pak. Nguceki pakaian iku lho ngubah. Oh, nguceki to, tak ora ceki iki main. Wong kacek nguwe artine beda ya. Iya no jelas. Jaga kesehatan. Nek watuk dolan nggonku tak tambani. Apa, Gong? Nganggo sarung lak logro. Ora caturan. Kalau ya logro. Ayo, Ci. Sino kakan kowe ra cilinai. Ketok melas men.
Pak Guru Pingkuk krungan iki jan senenge ra ila. Pak Guru Suprayitna iki wah wis. Cina kok keselak-selak kaya kelegeng walang sangit. Iya iya. Kondisine pancen ra sehat Mbak Darsini. Biasane ngono. Nggih nyuwun pangapunten pancen wong bladekan lho. Nggih. Wong seminggu dong mulih. Dereng mulih wong omahe dikontrak wong kok. Ora. Ora ngece wong iki ngopo kowe iki? Lah, ora tau mulih. Nyuwun lelagon sesideman sak bawanipun katur Bapak Bupati saha Ibu. Nggih. Matur nuwun saking kula Mas Edi Sumanto Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Magetan. Oh nggih Pak Edi. Aduh. Niki saking lokal Magetan wonten saged menika sideman. Nggih, mosok kok nganu sing ampun wigi haringa. Ayo aja sah malu-malu kucing. Ayo lagu saged sing apa lagu demenan sapa? Sesideman gareng iki. Sesideman ora delian to, Pak, lak demenan. Niki Man, niki gendok. Apa menika, Mbak Vita Aprilia? Enten. Enten niki teng wingking kotak. Oh niki. Nggih. Kuwi dudu April kuwi Juni kuwi. Mbak Vita Aprilia saking Kartoharjo. Oh, nggih kene. Aja ngeden-ngeden bar manak bareng. Niki bar kagungan putu niki Pak jenengan. Nggih. Wah. Cek nomok jer bola-bali monak menek wae. Kayak nganggo mikir Mbak Sri. Ya, kae. Dipun bawani nggih Pak Vita. Nggih, sendika dawuh Rama. Nggih, monggo. Wiwitane wiwitane oh sing sesideman wiwit niki. Kok iso? Lah wiwit tembunge Anderek sang peke wiwitane handerek sang pekik. Ngerti ra? Dadi wiwit iki melu pekok. derek sang pekik kok Saking pekike pekok landan. Ampun ngoten to, Mas. Yo cahayu aku agar sing nesu wong ayu di. Niki Mbak Yu kula ampun di ngotenke to. Apa sing jenenge wiwit gur kuwi? Priya
priya bagus kang olah budaya priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha sowan menyang kutha gedhe terus bandara terus kayong bose gandrung iki terus nggih selendang kuning selendang kuning kang saking bukit selendang kuning saka gunung terus suara kurang premana suarane ora pati apik ning wasis hang ngrum ning wasis ngungrum lah iki iso jatuhke wong wedok ning ngene iki ayo terus pinter ngerayu nggih Sing Semar Mesem kuwi. Ora jaran goyang. Angrum marang pendara. Oh, sing ngono ki wedoke yang sing lanang. Biasa nu kula kulino nu ngalami ngoten niku. Pun tahu to, Mas? Wis dirayu karo wong wedok-wedok. Bareng entek tinggal lunga aku. Ya tudun ya, Mas. Heeh. Terus Tia Sulistyo Cahayu mau pijer nyincangake alis pijer ngincangke kuwi terus njunjung alise ni kode nggih kode njuk niku Nek cara nggonku pijer ki lak kupu to pijer kok kupu istilah ndi meneh kupu pijer niku lho pijer wah sesuke bangsa wong umum kok ora mudeng kok tak SMS kowe ya terus no sesi demam luweh becik patenana tembang pisangan
Inggih sekanwun dhateng Mbak Apel sampun paring aturaken lelagon sesideman. Menika yasanipun nggih Ki Dalang Haji Sukron Suwanda saking Blitar. Wah niki jan luwes ngatasi sesideman so dadi lagu sekeca nggih. Leres. Niki anu sesidemane wong seni dadi lagu. Lagu. Sampeyan gentos perwakilan dari Solo. Solo. Kula suwun monggo Mbak Ulan lan Mbak Tesa. Mriki. Nah, wih. Wah lagi. Nyuwun lelagon Podang Kuning. Bar Magetan terus Matur Solo. nuwun grup alumni SMP 2 Magetan tahun 1988. Salam kompak selalu. Bapak Sunoto Sambung Tambak Rejo nggih. Nggih, sugeng wungon. Ayo Dok iki. Kene Dok, rene Dok. Niki Pak, wong didhawuhi iki Solo. Monggo ngemeni wektu. Nah kene ayo. Giliran Solo, monggo Solo. Dipun garap kalih Ramban. Nah. Oh ngaten. Nggih. Kene. Saramban loro, sarambane kabeh. 18. Wah, degen kompak niki. Nggih, podange ning 18 yo. Ki sing oceh loro sik. Podang Kuning. Monggo pun aturaken, Cok. Buka saking celuk Mbak Wulan, monggo. Esuk awan ning omah wis ora ngrasani kaluyuran kabeh sing tak sayang. Jenengan karo Mbak Tesa. Miki abot kepe. Dadi duweke hatiku dadi walian yen si pocong andudut ati kebranan harapan hatiku sang sayang tak sanangi Bang mulut beda.
Sampun lumados lelagon podang kuning. Monggo lenggah Bapak Yogi. Ah, kowe kana bali angker meneh ya. Ora netes. Tasih setunggal seratipun Mas Gareng. Menapa Rama? Nyuwun lelagon Sri Huning. Walah niki. Kunjuk kadang Kas FC. Matur nuwun saking Bapak Gianto Kas FC Jabodetabek. Oh nggih. Saja di streaming ki Mas Gareng. Nggih niki siaran langsung BBS ya Mas. Jabodetabek nggih sami. Nggih streaming. Mirsani nggih. KSFC Ki Anom Suroto Fans Club Jabodetabek mirsani streaming. Alhamdulillah. Monggo dipun garap ingkang bawa saking Magetan. Lajeng ingkang nglagokaken saking Jember. Apa ning? Ora ana to. Ana ra sing KTP-ne Jember ana ra? Wangsul Magetan melih, Pak. Monggo. Magetan sedaya. Magetan kalian Magetan Solo. ingkang bawa saking Solo ingkang nembangaken. Magetan sapa, Nduk, sing bawa? Oh. Ki Cahyu. Napa anu Mbak Sriani napa sinten? Mbak Sriani. Asmanipun kathah niki. Nggih, Mbak Sriani sing pundi? Niki kalih Mbak Ayu saking Ngerong, Mbak Ami saking Ngerong, Mbak Lili saking Pesu, Mbak Puri saking Pelaosan, Mbak Dian saking Sidoarjo, Ibu Sumirah saking Waru, Ibu Pur saking Randu Gede. Ibu, mriko Ibu. Niki sing anu salah siji nembang, nggih. Napa Ibu Sriani? Monggo. Nggih, Pangapunten Bapak. Nggih. Oh, sampun. Menika sekedhi edang ngoten nggih. Oh nggih. Terus pun liripun. Sekedhi edang setunggal-setunggal. Masa nembang we diet. Oh monggo nggih saged. Monggo. Dinaken monggo. Sinebut pahlawan putri. Monggo Bu Wiwi. Kantos sinten menika? Oh Bu Wiwi. Bu Gawi. Bu Wiwi Magetan. Iya. Wiwi. Srewaneng Mas Tika Tuban. Loro iki mentes kabeh. Yo sing iki sih kotak pinggir kotak. Ayo sapa? Gede, Anika. anu gedhok ayu. Ayo. Ki ngerong. Ayo, metu kok ngerong, ayo. Ngadeg. Iya. Ora, ya wis duduk kok wong getenan kok. Monggo. Putra Kanjeng sira lawe. Oh. Kita sebab Ami ngerong. Oper. Duk perang deng bojone karo. Oh, gantos Mbak Lilis saking Pesu. Magetan kabeh iki. Bebelo Wirabaya. Amo. Bebelo Wiratmaya. Mbak, Mbak. Dibenerke kok muncul kowe. Bebelo Wiratmaya. Aja wira yen Wirayaga engko. Oh, ngoten. Catetane mblobor tulisane. Nyuwun sewu niki ki catetane Wira ngoten. Bebelo Bebelo Wiratmaya. Wirat Maya. Oh, gantos Mbak Dian Sidoarjo. Yo Mbak Dian Sidoarjo. Yo catetane oper nggih. Tan murung sringuning gugur.
Fakir, Huk. Mbok Sumirah. Saking Waru. Dadi kusuh mahane bangsa Sumirah pancen wis mapan. Kuwi digodhog iso rampuk. Mboten mung mapan pun nglindur barang niku. Iki wis semeleh. Terus sepuh pini sepuh. Yo, Mbak Esti puraturaken menika saking Klaten. Kok ya gentenan, monggo. Srihoning mesti ketuban labah tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratoya Pintos monggo Mbak Maratus. Langsung monggo Bu Bintari. Langsung Bu Sriani. Mantap. Oh. Monggo terus dapur. Langsung ke serampat Tulungagungan. Sing beksa Kakek Putri Mbak Wiwit karo Mas Gareng. Ayo. Monggo kur, Cok. Saya nambahi wangun dasar ayu lancip kuning ora mung kalatiku dadi komeng mesamu satine aku wis trimo dan kanggo tombol kangen kurita wengi tansah wong atiku tan bisa lali kecil jiwa tinggi
terima kasih matur nuwun sampun katur lagon Sri Huning. Ing dereng kawaos mangke gara-gara Ngaten Ramon kedawuh. Nika lampanipun panjang. Leres Rama. Nggih. Coba nduk diwalekke srindu denem. Nggih. Kepengin aku ngrungokke apa, Mak? Kinanti sandung nggih, kinanti sandung. Monggo Bu Esti pun aturaken racikan kinanti sandung.